bersama Guyon Maton Masode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki terus nyanyi nopo ngobrol? Lanjut nyanyi nopo ngomong-ngomongan? Oh nyanyi sih. Oh, Oke, nyanyi dulu. Aku manut nonton, Bang. Ayo. Oke. Asik. Tanjung Kecamatan Pagu. Asik. Iki kan wilayah Kediri. Tanjung ini. Pagu. Pak Hendri Wahyudi wis luar biasa. Khususnya karo Bu Nurul Komariah. Ya, matur nuwun ngundang percil dikekne tengah sawah. Ya sebabnya ngerti sing diundang sapa, anake kodhok. Aku mlaku ngono lho, serut ndut tok sikilku. Lah awakmu kurang hati-hati ya. Anake kodhok kudune nek ana ngene kudune penculut. Menculut diengkulmu yo samene kon menculut. Iki tak jajal. Oke, jajal. Mumpung iki wilayah omahku lak Blitar. Kediri iki padha karo main gene tanggane. Oke. Sapa sing iso nyanyi laguku? Didelok suarane penak, banter suarane, hadiah langsung kanggonku. Oke, ayo semangat sing iso nyanyi lagune. Tak sawang teko kene. Tolong lampu kono diarahkan ke sana. Oke. Coba ya, aku sing wilayah kono, kowe sing wilayah. Iki jane wong telu ibu-ibu telu lho iso. Masa koyo iki ya apa? Asal mulane warga masyarakat Pagu iku ya. Yeah. Mergo ibu-ibu telu kuwi. Yeah, Mane ya ukur wong telu kuwi tok, terus dadi sakmuene mbane. Ketok ora aru-aruan karo tanggane mungkin. Ya, aku jajal sing kene. Oke, aku jajal sing kono. Oke. Pokoknya suarane banter, hadiah langsung kanggonku. Oke. Ya, coba. Ayo. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Oh iya, kayak nek tuwek ya mau bengok ora gitu. Masih yo tuwek, yang penting semangat ya. Coba. Oh, yang sebelah sini. Ya. Yang sebelah kiri panggung mana suaranya? Delengen, ngarep nganti mburi pol. Ya. Ojo. Nggonku oke tapi katanya tuwek tok ngono gitu. So, jajal ya. Oke. Nah, coba sapa sing iso banter nyanyi terus ning nggonku banter tak duding langsung maju ke depan ya. Iya. Gendho deno santri lulusan isih perawan durung tau ke kene kok sik. Iki lho. Cah iki cah. Terno unggah rene. Iki lho. Lewat buri. Iki sapa iki? Mosok jarep mencolot rene. Ora wis kene. Amit nuwun sewu, paring asma sinten, Bu? Kula Endah. Pidalem saking pundi nuwun sewu? saking Menang Pagu. Oh, Menang Pagu. Mriki kalih sinten iki wau? Kalih yogane. Bojomu. Oh, iki ngawur iki. Kosong ngaku. Ngaku. Sampeyan rene karo sapa Mbak Indah? Kalih yogane. Ya siap putranya. Sama nyanyi terus nek aku ketoke kok buanter. Sik coba. Oke. Sikono. Oke. Satu mic. Gendho deno. Santri lulusan pondok. Oke, ayo. Ayo. Terus, Bu. Iki kok terus iki geblak iki. Sik. Wis padha umune. Sama apa laguku nggih? Niki teman-teman iki. Apal nggih? Apa laguku lho? Ya. Minor. Oke. Kangen Suarane. Kangen Ayune. Oh ya penyanyi gitu. Sing bisa nyanding mung bisa nyawang Riko Hangsun. Loh, apa? Ini Langsung tenang. Ya. Mak iki awak dhewe wis grup lho mak padha umune mak. Iya ta. Seragame wis padha. Ya tambahno Dek, tambahno dhewe. Coba sing kene. Masalah. Oke.
Ya gini. lagunya gini. Oke, masih semangat ya. Sekali lagi mana suaranya? Lah iso luwih lemu kok kuwi enak. Oke. Pokoknya sing golek L pokoknya. Ora enak. Jarene lah iso luwih lemu kok kuwi. Ora enak, Cil. Coba ayo. Gendho dino santri. Taruh tangannya di atas. Isih berawan. Kedep. Hop. Wes enak iki lho bianter iki. Ayo lek. Rene. Cek ya kene. Pade, Ren. Lah, nah iki jelas gowedi iki, Pak. Niki mike. Ayo. Ya Rene. Ayo. Niki mike. Mike dicekel. Niki mike. Mike cekel. Oke. Bareng asma sinten, Mas? Namanya siapa? Iman. Oh iya. Pi dalam sayang pundi? Jagung. Oke, ya. Gendho dino. Ya, oke. Isih berawan. Nyak perawan durung tau ning pondok lho nyapa. Balik. Gendho dino santri. Ya bener. Isih perawan durung ning pondok. Nyanyi. Sare wangi Sarungan gawe pondok. Assalamualaikum lakono gawe ning yo blero seguri pening Alah, sak lagu jempol pondok tok. Oke kawet awal sampai akhir pondok. Oke, Mayor. hebat kok. Mayor. Iya. Kaping 3 ing bocah uga marang Santai. uga gawe. Oke. Contonan yo, kaping 4 Duar. Tutukane iki lho, tutukane iki lho kok. Alah, mbuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawatan niku penake ngene. Masalahnya sing lemu barang rambuni lho kok bater. Basan kaping 4 tinguk ora nyanyi belas. Grup kuwi lho delengen. Sholawatan to. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Penak. Kaping 3 ing bocah uga marang ruga gawe. Kaping 4 Podo. ngono kaya nakang. Kok sing telu tok lho muni lihat muni belas. Lah yo telu kaya ribet kuwi lho sing anu. Lenggah riyin siap yang joget bisa duduk santai dulu. sih. Matur mbah nuwun dumateng Bapak Hendri Wahyudi sekeluarga kalian Ibu Nurul Komariah matur mbah nuwun sampun nimbali guyon maton percil CS teng mriki. Semoga keluarga besar dari Mas Hendri utawa Pak Hendri diparingi kesehatan, diparingi rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin. Niki wau wonten guru kula nggih teng mriku. Nggih, Wonten Gus Kautsar. Karena beliau masih banyak acara. Nggono rene acara takon munggah takon nyawer. Paling gak ya tutur-tutur tausiah apa piye. Tutur-tutur wis dipasrahne aku. Aku bengi iki munggah panggung sebabe apa le? Tanggal iki sebab percil ning kene sebabe apa? Awakmu makili golek dhuwit. Masaku. Ora golek dhuwit terus bathok apa anakku karo bojoku. Kira makili Gus Kausar awakmu tausiah ning kene. Sapa sing ngomong tausiah? Dato. Aku ki ora tausiah ning apa kuwi jenenge ora ngerti ngono kuwi. Ning ndak-ndake nuwun sewu. Gawe Mas manten karo Mbah manten. Jadi, Gus Kausar tesih ningali teng VIP. Oh ya siap. Karena tanggal 30 kita jaga di sana. Oke. Ning pondok. Hadir di sana. Guyon maton hadir di pondok iki dadi awake dhewe iki keliling le pokoke bengi iki. Piye carane golek dhuwit beras rangguling. Ya aja ngono to, Pak. Lah piye? Awak dhewe paling tidak kuwi sombong. Sombong dengkolmu dhuwit ra gableke sombong. Percil wis terkenal ning ndi-ndi, sak Indonesia wis kenal, ning luar negeri wis terkenal, ning Hongkong wis pernah. Ya to? Menengo. Kowe iki di penjara. Ngomong ngene iki lho bocah. Tapi kan luar negeri penjarane. Luar negeri tapi penjara yo ndek. Cah cengok kuwi. Tapi kan luar negeri lho, Mas. Ya ora apa-apa. Dia Pak No. Penjara.
Aku wis tau nglakoni kowe gelem ya. Lah tak colone polsek. Jangan ya Dik ya. Wong ki ora oleh ngono. Sing penting ki awake dhewe ndek kene iki ngaturi iki lho nuwun sewu. Kakak Brilian sama Mas Arifin. Nggih. Ya toh, manten berdua. Cara awakmu manten kudune piye? Manten kudune sing ngatur truntut sarwa reruntungan pindho mimi lan mintuna. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah ya saadah ya saomah aja sampai pecah fidini wa dunya wal akhirah ngono kuwi. Terus liyane contoh resepe ben tetep remaket. Yuk sing penting aja rebutan bener nanging rebutan salah. Wah, berarti ra megawe ra golek dhuwit bongko no bojomu. Kok maksudnya ngene lho Mas. Iki bocah iki peko saiki. Wong aku ki tekok betek. Wong rumah tangga iku lho sing penting ki apa? Nak wong Jawa kuwi kudune pathokane ya ana caraka. Ana caraka ki apa? Aksara Jawa ana caraka. Kowe ngerti ora ana caraka? Ana pira? Ya ana caraka priyene 30. Ngawur rek. Pira? 5. Lah kok 20 lho. Ana caraka. 30. 5. Gak 30 to ki. Kok iso 30? Lah kowe pira? Ana caraka 5. Lho kowe tekok kita ya? Gak suku-sukune rambut tekone. Oh 5 tok. 5. Ana caraka nek 5. Ana caraka kuwi nek aksara Jawa nek 20. Loh, masa 20? Tulis aku lho 30, ndekne nulis aku 30. Lambemu. Kuwi utangmu. Oh alah utangku to ki. Iya. Utangmu 30. Iya. Ana caraka Datasawala pada jayanya maga bathanga nek diwalik ngata bagama nyaya jadapa lawasa tada karo canaha. Uwi. Lah kok apal kowe? Aku ora apal kowe malah apal. Ketoke blegere enom tapi uteke Mas. Layak bolak-balik wis setruk awakmu. Lah kok tuwek ngawur iki lho. Ya ana caraka Datasawala pada jayanya maga bathanga nek diwalik ngata bagama. Ayo. Piye. Bolak-balik kok iso ngotak bokonge sapa? Aku ra iso wae lho. Ngata bagama kuwi wis kena dienggo tutur-tutur. Ngata bagama. Ngomong sing apik-apik. Luwih apik ngomong sing apik-apik timbang ngomong sing elek-elek. Yen ora ngerti apa bener alung meneng. Oh layak bojomu meneng ae. Meneng. Ya le. Bisu piye? Lah meneng. Bojoku kuwi tak ajari meneng Mas. Yen ora ngerti sak benere mending meneng daripada menjadi berita hoak. Uakmu lah, bapmu batang aku masak. Jadi bojoku tak ajari meneng, tak seneni meneng, sego gosongan ora tak pangan meneng, terus meneng cek otan akeh Mas Sopi. berarti kudune meneng. Terus mari ngono ngoto. Atine toto awake toto rumah tanggane. Rungokno. Lho wong wedok-wedok lho. Lho iki aku ngomongi manten nyambung. Yo manten iki lho manten. Iya. Terus sing angel wong wedok lho. Sing angel biasane wong wedok. Aku tenan aku ngurusi wong wedok sitok bosok saiki aku. Kowe nukokne ngono kuwi nukokne apa bojomu? Ya tak kono gelang kalung ali-ali. Mendino ngono. Mendino kok sandal tak turuti. Nyambut gawe koyo ngene iki gawe sapa le? Iya gawe bojo. Wah, kowe termasuk diperes karo bojomu ya. Terus diperes ki piye? Laki-laki yang tanggung jawab harus menafkahi. Iya roh nafkahi we isuk ngene nyambut gawe. Nyambut gawe. Isuk mau ning ndi kowe? Aku mau isuk mau ning batu. Ya ndagel kene iki. Ya ndagel ngene iki. Bengi ya ndagel. Ya bengi ya ndagel. Golekno dhuwit kene sapa? Ya tak kene bojoku kabeh maplek nyodek iki kayaku. Waduh, termasuk buruhe wong wedok ya le kowe. Seburuhe wong wedok piye? Lha kowe kaya laki-laki tanggung jawab kepala rumah tangga. Ora ngono kuwi ora kepalane kepacul ndasmu kowe karo Mas aku. Tanggung jawab lho Mas. Ya tanggung jawab saenake dikekno wong wedok. Lah kok terus kowe ora nggo dhuwit dhewe bongko kowe. Ya njaluk rokok. Njaluk. Masa ape tuku rokok njaluk bojomu? Heeh. Biyuh rendah harga diri laki ngono iki Masamu. Rendah tenan takoni. Lah awakmu ngene iki nyapa ning kene? Dolan. Nduk. Aku mergawe. Ya megawe. Mergawe entuk dhuwit. Dhuwit ya tak gawa. Umpama entuk 10 juta, bojo omah mbok kena 100. Bojoku 1. Lah sing 9 juta 900 dana kenakalan. Masa ada ora nyekel. Lah ra ngono stres to wong lanang mangsamu. Ya maksudnya aja ngono kuwi termasuk wong lanang sing util. Util apa? Wong lanang sing nyapa cedhit. Lah kuwi mbok kena bojomu liyane dana kenakalan monggo apa dana kenakalan? Lho, lek sak wayah-wayah ene apa anak njaluk apa kuwi jenenge dolanan. Urung lah anak apene njaluk pulsa dan lain sebagainya, HP dan lain sebagainya. Dhuwit kuwi aja nyanti njaluk wong wedok ki mangsamu. Ora ngerti kuwi mangsamu. Kowe iki diapusi kowe. Kowe mendina nukokne gelang to? Heeh. Wong wedok sing kowe skincare bojomu regane pira? Skincare paling gak yo
Iku sing rego 350. Piye piye. Wedake tok 350. Wedake tok 350. Urung krim-krime. Kuwi jane menungso apa sapi ya iso kaya ngono kuwi lho Mas aku lho. Kuwi jane kulit-kulitane bojomu kaya badak apa piye kok iso adoh men. Wong wedok kuwi perlu dirawat, Mas. Apa-apa nek dirawat kuwi saya apik kaya son ngene iki. Son kuwi nek dirawat saya apik, wong wedok semono uga. Dirawat ya apik. Semono. Tanggoku lho dirawat dadi ayu akhire minggat karo duda. Kok rumangsaku ora ngerti. Kowe aja ngrawat apik-apik. Kowe kudune ngerti sekile wong wedok saiki, wong lanang kudu ngerti sekile wong lanang saiki. Carane ngopeni wong lanang karo wong wedok tekok aku. Lho, Padha wae no, Mas. Sing penting dipakani karo duit ngono wis. pakani dhuwit. Ya bosok diapusi bojomu lele. Lah saiki ngopeni wong wedok piye ngopeni wong lanang? Carane ngopeni wong lanang. Carane ngopeni wong lanang lah nek gerah ngelune dilus-lus bathuke ping 3, disebul, dikecup keninge. Celek. Terus ngomong ya ampun bojoku sing paling gandeng dhewe wong lanang seneng. Mari ngono dikai plek dhuwit. Plek 500 digawe mancing 3 dina ya Mas rasah mulih. Seneng wong lanang ngono ki Mas. Tenan kuwi. Iya. Kuwi tenan aku dingonane dikecup-cup wis mari. Kuwi wong lanang seneng. Wong wedok ya padha wae umpama nek gerah. ben padha imbange. Wong wedok gerah ngelune langsung dilus-lus ning ngarep TV dipangku karo diambung mak cup mari. Ah, didoni bojomu kowe lak ngono. Ora ngono, ngeluse ora karo tangan. Ya ngeluse lah dicekel tangane, Dik. Mbok sing sehat awake, dimek-mek dompet ditokne plek atusan ditempelne Pak. Plek. Adem nyes kuwi wong wedok. Paham ora? Dadi itu kok nemas barang lho. Apa meneh ngene iki? Ngene iki lak Pak sapa Pak Hendri duwe gawe. Pak Hendri duwe gawe, wong duwe gawe iki apik dicacat, elek ya dicacat. Ora enek. Ora percaya. Digawe ku ya mesti dilem kabeh. Ora percaya, kowe masalahe ora tau duwe gawe. Aku nyutakne anakku lho jarene sotoku kaya uyo tanggoku. Ki tenan kuwi. Mansawu. Lah lek kene iki Pak Hendri duwe gawe. Ngene iki nuwun sewu, jenenge wong buah iki kudune ikhlas apa ora? Ya ikhlas. Sing ngomong sapa kontrene tak fotone wonge aku pengen. Buah kuwi termasuk sedekah, ikhlas lahir batin. Alah tak fotone kontrene wonge aku pengen roh lah ikhlas. Buah kuwi termasuk sedekah. Buah ya apa ke rumah samu jajal umpamane Pak Hendri Bu Nurul ngene iki becek omahe Siti. Ya toh, mamane suruh duwe gawe. Siti duwe gawe sik becek 350. Iya. Mari ngono Bu Nurul duwe gawe. Iya. Becek 350 lak Bu Nurul lah apa-apa. Enek-enek jenenge ning kono umpamane Roh ngono, Umaroh. Bu Umaroh ki becek ning kene 350. Bu Siti becek rono dibalekne lali ora nulis ki dibalekne 200. Biyo omane Umaroh. Kaya ngene iki. Bu Nurul omahe gedhe balekne mung 200 lho kamangku aku ndek 350. Wis ndek ngenane apa ki sotone kaya uyuh. Ngono ki sok-sok. Kuwi aku dhewe nglakoni mangsamu. Apa meneh bedane lak gelange ki dawa, gelange rempyong-rempyong. Beda wong wedok lak salaman. Lha nek salaman dipoto. Ora duwe gelang tipis salamane wong ngene. Lah 1000 jajal lak gelange nek sakmene. Iki salamane diototi ya klop. Masamu le. Lho kowe rong tau roh masalahe. Ngono kuwi delokan tenanan. Wong wedok ki opo lae piye delok ning wong lanang ya ngono. Kudu iso ngopeni wong wedok. Tegese ngopeni wong wedok ki ya ngedem-ngedem atine. Wong wedok ki bener dawa rambuté ning larare ceklak. Paham? Nalare ki cekak. Ning lak wong lanang ki rambute cekak ning nalare sok dawa. Iling-iling ngomong aku sebab aku tau nglakoni, aku tau begatan. Ora iso mbok omongne. Ya ora apa-apa, kuwi omong elek. Ngene iki aja nganti dicontoh. Maju ke depan. Iya. Omong ile. Nadane. Nyanyi sing apik, sapa ngerti sesuk ditangkap. Lah iya, adikku sok didihekne kene padahal kono ngombo ile. Aduh, mulai ndut tok le sikilku kengkol. Masa ndut. Ya ora usah sambat ning kene iki. Pak Hendri kancaku ngetril. Wah, Pak Hendri dikanane ngotel ngedrak wok diangkat iso 3 jam ora mandek-mandek le. Lho, saking hendale ngantem wit jati kecantol. Masa ya temangsang wit jati. Ayo nyanyi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Enek Gus Kausar jebul sik ning kono. Jadi harus melakukan apa yang didhawuhkan guru kita. Apalagi ini hari guru. Guru awak dhewe iki ya wis rawuh niki matur nuwun, Gus. Bismillahirrahmanirrahim.
Sesuk ngaji ning kono ya, Le. Heeh. Dadi awak dhewe ngaji ning kono. Bektine awak dhewe karo guru iku piye to? Dadi ana acara tetep awak dhewe nek kosong kuwi tetep melonggarkan. Iya, iya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngaji bojomu. Wis Al-Fatihah. Iya lho, kowe ora kesuwen Ayo kowe. ndonga sik. Gara-gara sepotol minuman dia jalan. Iki lho kok nyanyi kok malah gara-gara sepotol minuman. Lah piye lagune kok tak nyanyi ki tutur kok gara-gara sepot. Kuwi lagu apa to, Le? Lho. Lagu sing ning TikTok. Piye piye? TikTok. Gara-gara lagu jogete ngene. Iya iya. Iya iya. Iya iya ro. Gara-gara nyanyi gara-gara sepotol minuman. Piye? Aku piye? Dia jalan. Lan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang. Yang penting botol. Awak dulu ketoke wangel. Wis ngene lho. Aku gak apa. Nek kata-kata dhewe pokoke ngarepe an gurine an, ngarepe o gurine o. Iya iya. Kanthi. Ya lah ngono iso. Bisa ya? Bisa. Goro-goro secuil omongan Karo tangga dadi tukaran. Goro-goro secuil omongan Karo tangga tukaran sadalan-dalan. omongane mong sepele Digawe gedhe. wong wedok kono kene Kok padha wae tanggane kere malah diece. tanggane sugih Diitung tuyule. Kuwi oke. Nggonku lak kene insyaallah mboten wonten. Nek kene ora enek. nek kene gak enak ya bocah cilik-cilik lungguh lare-lare sandangane resik tak percil maling ngepite Ngawur. Aja nek gurune kok. Iya. ngapunten Gus Ngawur. Iya, ya. Nyapa kok nyolong. Jadi tenanan ya. Iya. Karo tutur iki ya. Tutur Mas aku. Nek jener awake dhewe ki ndagel ya ndagelne kudune mulih ki kudune duwe sangu. Oh, Ya maksud disangoni Pak Hendri ditambahi. tujuanmu iku lho kosong. Bocah cilik-cilik lungguh mare-mare sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik bocah gede-gede rumaten wong tuane mumpung cek padha uripe aja disia-siake yen nganti wis ditinggalake bakal keton tembe burine. Bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede kaget aku. Tak kandhani bengi iki mumpung aku ning kene. Sedidik wae. Awak dhewe dadi wong cilik sampai gede. Kudune bersyukur urip ning alam donya. Ati-ati lan waspada saben dinane. Sebab apa? Tumindake awak dhewe bakal dicatet karo malaikat lan ditimbang besoke ning kono. Urip kudu sing ati-ati, bebasan mung mampir ngombe. Mung sedelok, ayo dimanfaatke. Kaya bocah cilik-cilik sing mangkat ngaji. Awak dhewe sandangane resik. Atine apik, pikirane becik. Kuwi kudu ditakno saben dinane. Pikiran becik, atine apik, sarwa resik. Kuwi kanggo samune awak dhewe. Minangka tingkah lakune awak dhewe ning alam donya bakal Gentenan.
alam donya dilairke wong tuwa. Ora ana wong tuwa, ora bakal ana awak. Gosek, Bro. Hei. Bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede. Pesenku pikiran resik, ati apik, tumindak becik, kuwi sarwa, sinau. Awak dhewe sinau sing bener, sinau sing pinter kanggo samune dhewe ning alam donya, urip ning alam donya lan ning urip ning kelanggengan besok. Ayo padha sing ati-ati. Matur nuwun, slentem. Awakmu apa iso ngono? Duh, ya ampun Kakak. Masa mbok setop kuwi. Adik, goro aku pedot adik. Goro aku pedot adik, paham kamu? Lah awakmu apa iso ngono kuwi? Ora usah meneng wis meneng. Kowe niku nek. Obat hati. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Percil. Saja tanggal berapa? Yes, iki go biar. Niki pakai biar jam pinten? Jam pinten? Jam 11 nggih. Jam kelas tambah jam 1 kuat. Jam tunggal kiat kuat, jam 2 kuat, jam 3 kuat, jam 4 kuat. Yo ngendi ku lho Mas, wong wedok-wedok iku ning ngisor karek kuat. Wong lanang sing ning dhuwur iku lho tele-tele tenan. Ono kuat. Maksudnya wong lanang sing ning dhuwur iki ngomong lho. Iki biasa tak gowo-gowo karena tapi kalau di sini biar masyarakat juga tahu. Iya. Jamnya dipas nih le. Sama nih. Ojo ngati bondek iki lampu bondek bayar. Loro ati. Ojo bondek. Umume iku tombo ati kok. Aku sing ngomong to, iki lampu bondek bayar. Oh. Loro ati. Umume lo tombo ati iku nyapa kok. Iku 5 perkarane rungokno. Kaping 1 roh tangga gelange gedhi. Ya dolar ati ya. Kaping 2 diselingkuhi bojo. Ya lara. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu. Lara ati kena disawang. Kaping 4 ra duwe dhuwit pacar minggat. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Rondo pirang? Salah sawijine mesti tahu ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Diklamasi. Yo. Rungono ibu-ibu. Mesakno bapak-bapak seperti ini. Dia mencari hiburan pada malam hari ini biar gak stres mikirnya utang. Trungono omongane iki lambene percil sing ngomong. Mesakno wong lanang-lanang karena apa? Laki-laki itu adalah presiden rumah tangga. Golekne duit sampean mulai awan isuk sore sampai bengi ora digawe kesel sebab mung menyatakan jenengan-jenengan kabeh otomatis anak-anak dan lain sebagainya. Wong lanang luar biasa, kemampuannya sangat luar biasa. Sing penting anak karo bojo iso seneng. Ning kenyataane apa? Piye? Ibu-ibu daster luweh kok 4. Wong lanang lho sarung sitok sampai keluntung menengae. Bener. Ibu-ibu kudung mesti luweh saka 15. Wong lanang songkok sitok sampai mbulak menengae. Iling-ilingen. Lak bodo delok lak bodo. Wong lanang jarang tuku klambi, wong wedok lak pure ora gelem. Ora bareng ping kabeh ora gelem. Iling-ilingen ngomong aku. Sebab apa percel iso ngomong ngene iki? Sebab ning omah nglakoni dhewe. Lah kok curhat lho Mbak iki. Meneng cangkemmu baca ndas. Aku iki tenan ki masih wong lanang kaya ngene iki mesakne trenyo ning atiku. Awan bengi nyambut gawe ibu-ibu lak isuk senam karo kancane. Bener. Wayahe masak ditinggal senam jangkrik tenan. Aja nangis Mas, sabar. Apa meneh wong lanang mulai nyambut gawe wayahe disambut dengan senyuman. Lek kok disambut dengan hutang ora ngelu wong lanang ngono. Sing wayahe bayar BRI lah. Sing wayahe bayar KSP lah. Bener ora?
ngrungokne wong wedok njaluk gelang. Lah kaya njaluk kok pakai manis-manis, bacan wayahe kedol ra gelem jangkrik. Saya ono ki kaya dirumpat piye Mas Samu wayahe kenes wong lanang Mas Samu. Delok ta bapak-bapak sebab apa? Wong lanang karo wedok kasih setruk wong lanang sebab pikir kono kuwi. Anjen wong lanang sabar ya Mas. Iya le. Apamu kok malah nangis. Aku tenan kene iki trejo hatiku lho Bapak aku iso ngakoni dhewe. Sabar ya Mas. Wong lanang yo ngene dadi galak-galane wong wedok. Wong wedok sing menang dhewe Mas. Wong lanang kaya tuyul ngono dicolno kon golek dhuwit mulih dimiki dhuwit dijaluk. Sesuk dicolno neh kon golek dhuwit entuk dhuwit mulih dimiki dhuwit dijaluk nang bendina yo ngono kuwi Mas. Arep metu njaluk dhuwit ae ora disangoni, arep kopi gak entuk. Tuku rokok kuwi kok dibatasi. Arep mancing lho gak entuk. Arep tilek ibuke ngene ku ya dikandani tenan Mas. Wong wedok ngene ku njaluk gelang, njaluk kalah, wong lanang njaluk sarung ora ditukokno. Banget. Wong lanang iku kalah. Kowe iki lho nyampok iki lho. Aku ewangi awakmu nangis. Lah kok iso nyewangi nyapa lho? Aku yang lakoni dhewe. Padha-padha. Wedok yo ngene. Menang-menang. Aja kono mesti kaya kono kudu disayang. Wong wedok hemat sing ngono kuwi le. Paham ora? Hemat apa? Hemat apa wong wedok kok iso hemat ki apa enek? Wong wedok kok sing ngetokno dhuwit ya wong wedok penyakit beras yo wedok-wedok. Ya aja nyalahne wong wedok terus, wong wedok wong lanang ya enek salahe. Mulane aku pesen karo iki Mbak Brilian aja sampe semena-mena karo wong lanang. Aku wingi ku yo ngalah terus karo wong wedok. Nek omah aku yo ngalah terus. Kuwi karo sapa to, Le? Bojoku. Ning ngono. Wong iki apa aja terus nyalahne wong wedok terus wong lanang ya enek salahe, paham enggak? Sok-sok enek sing ra jujur ku ya ora oleh. Wong lanang itu menyimpan itu banyak, itu ndak boleh. Ya kudu di-fairne. Aku mbiyen ngene iki lho, Dik. Aku ngene iki kelaku aku ngene iki. Itu harus iki Aku wis penting. ngono Mas winganane sih nganu. Padahal sing ngongkon yo dhek dhewe. Terus Lah aku selama melu awakmu to. Iki kan aku gajiku yo enek bulanan, enek sing harian ngene iki. Bulanan kan tak tampa wis ketok. 10 yo to. 10. Mas ngene ae lho Mas. Sing 5 kuwi kanggo simpenanmu, sing 5 wenehne aku per bulan. Terus? Lah genep 2 tahun melu awakmu to. Kuwi ditakokne, "Mas, sesuk malam Minggu aku dono simpenanmu ngono." Terus mbok Lah terus takjak ketemuan ning restoran. Iki lho Dik simpenanku. terus akhirnya Lah kok aku dituwapo itu Mas. lah ke maksudnya ini simpenan ki kuwi simpenan ning bank ora atau simpenan wedokan kuwi beda iki kuwi simpenan ki simpenan kuwi kan ning bank Lah jarene ngene. lah masalah simpenane adot Per bulan, per bulan 10 juta sing 5.000 nggo aku sing 5.000 nggo simpenanmu. Yo tak kena simpenanku to Mas. maksude kowe iki Lah piye? simpenan ki tegese ki dhuwit ki lebokno ning bank lah ning bank kuwi enek bocah simpenanmu Waduh ae. Oke, bocah karang tidak boleh. tidak boleh Jangan ya Dik ya Dik ya jangan kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda karena ini beliau ini permintaan dari Pak Hendri sekeluarga minta orang yang lagi viral sekarang. Yuk, langsung. Iki berarti spesial buat Pak. spesial untuk Pak Hendri biar dia nyanyi beliaunya. Yuk Spoti Song bareng-bareng masih bersama Guyon Mata Masuk deh. Kita sambut satu artis yang viral di media sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki piye Sampeyan kok salam tenanan kok malah guyu lho. Ini Man ahaba an yubsatalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu wa asalihi falyajir rahimah. pinter koyo ngene lho tuwa. Iki lho dilanjut. Meneng kok ngribu ya apa to? Iya, anak Eh, apa? mbah. Aduh. Iki ki
Bapak Hendri. Pak Hendri iki ngaturi iki engko kudu enek jenenge dagelan Bapak tawar tanpa manis. Anyep. Anyep. Lho, akhirnya jenengan kula tampil teng mriki nuturi manten. Ular-ular Ular-ular. memberikan ular-ular. Nah, larane ular ya ula. Ula. Ular-ular ngomong manten. Pitutur. Pitutur. Sampeyan ku meling ngono lho. Meling ning Ayo. manten. Brilian. Iki wong kita bong. Kula Sabar. pengantin berdua harus apa itu Aduh. yang kita resmikan pada hari kapanlah Sabar. yang semoga menjadi pengantin Gemari Palo Jinawi. Gemali palo jinawi ora bisa. Kula sing makmur. Sakinah mau dalam rumah kok gemali. Sakinah iki gak ono omah. Maksudnya ki Biasa sakinah mawaddah warahmah. Oh, cara Islame. Ya. Sakinah mawaddah warahmah. Pengantin lanang, pengantin wedok pun dadi suami istri bujuan Al-Qur'an dawuh. Cathetane endi? Apa golek kowe ora usah nyaut kuwi. Sak anune sampeane lho kok ora usah nyaut ngonoan kok. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Jalukane. Yang perempuan tidak boleh membuka wadi Bener. untuk laki-laki. Laki-laki. Yang laki-laki begitu juga tidak boleh membuka wadine wong Wong wedok. wedok. Lu membuka wadi kuwi. Karena laki dan perempuan ibarat selimut. Eh? Ngerti selimut? Roh. Ya selimut. Mumpun ngerti. Cemerap. Ya wis. Aduh. Durung ngerti. Durung ngerti. Ora mau ngerti kok takon. Durung ngerti. Ular matamu ngono. Sing sabar mo, sabar. Iki dirungokne ular-ulare. Ular-ulare dirungokne mas-mas iki kok. Lah pokoke aku ngomong soal ular-ular iku. Ora mas iki lho. Mas Mas ngomong ular-ular nang sapa? aku. Ya enggak apa-apa ketua iki kok. Iki ngene lho, selimut, ibarat selimut, teko selimut. Wong wedok iku kemule wong lanang kemule wong wedok. Dadi wong lanang wedok iku kemulan. Mengapa kau suka membuka air sesama kesana kemari? Ngene lho, ngene lho. Lah umpamane nyanyi kok kaya si Selentem, lak nyanyi manten ki Selentem iso. Nyanyine manten. Tonton. Iki lho. Lah umpamane F. Kalau umpamane percintaan gamelan pelok. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati Marang sang Yasulaksmi. iki. Ayo dadak. Rasa kangen anglim putih. Ya ya. Aku belum menjaga. Ya. Upayane datan Gulu menjangi cili. Aku ngene salah ngono salah benerku kapan sih? Alah, kamu kok makasih lho. Aduh, wis tuwa. Masangi kon. Masak Sampai wong tuwek. sampean dhewe lho sing mboten delok iki. Sampeyan lugo kene Sampeyan gak delok iki Sampeyan lugo ngono. kene sih. Sorry mataku dhewe. Zaman dulu semata-mata. iki suarane enak mo. Heeh. Lah ngomong nih lagu olah vokal itu udah bagus. Si Selentem ki nyanyi apa iso. Aku nyanyi standarnya Banyuwangi, nadane minor. Lah aku suarane ngene mo. Karakter itu emang beda-beda. Semua itu pakai minor ya. Bongko ya. Nyapa to? Nyontoni kok watuk iki lho. Kau yang mempesona, anggun senantiasa
satu. Oh, Apa nih? oh, niki nadane. Iya, mbak kan penyanyi terkenal dari Banyuwangi loh. Ini profesional. Kau yang mempesona. Lapo? Wis standar kurang dhuwur. Awakmu penyanyi profesional Banyuwangi mosok Contohnya sing bener. Nah, naik lagi. Kau yang mempesona, anggun senantiasa. Nyontoni kok ngono. Terkenal. Ayo, aman. Lebih tinggi lagi. Kawangannya. Coba. Masa mawas ini malah. Gini loh mau. Nadanya yang pertama. Kau. Aduh, Kurang dhuwur, Pak. mundur. Minggah. Kau. Coba. Kau. Oke. Kau. Urung Iki ngawur iki. Kan inovasi. Inovasi apa ya kudu padha. Lah kene iki mau telu lah jere trio iki kudune padha. Oke, nadane. Rotok Dek. Biar ben Romo gak anu. Dek. Disesuaikan nadanya. Ya. Enak. Hei. Urung iki tanganku. Pokoknya sesuai arahan tangan. Sesuai tanganku. Coba ayo. 3 2 1 ya. Enak mau ya. Ayo. 3 2 1. Gini, mau lagi gendek, tak gendek sebab sampean ki dhuwur ra kuat. Ndek, ayo. Ora usah wong sing ngendek. Nadane mau. Toilet ndi? Iki lho mau. Maksudnya ngene lho, sampean nadane tok lho. Kok aku suara siji, loro sampean suara loro. Wis gak melok aku. Yo melok apa? Iya Pak dhewe iki grup Lho. Awake dhewe iki diundang Pak Menteri kudu kompak lho. Grup kono aku wis tuwek. Ya ora apa-apa to. Jebol lambungku guyon. Walaupun umur tua tapi Jiwanya harus muda. Semangat muda. Sampeyan langkung kok iso tak gabungne karo sinden apik. Aku tau digabungno setrum geblak. Ora. Tapi maksudnya karo sinden. Engko sampean kok anu njaluke Pak Hendri itu apa iki jenenge? FS apa jenenge? Iki kolaborasi. Kolaborasi kalau duet. Duet. Ya. Ya. Siap. Nak deng, asik. Pinter. Ya. Gantian ya. Ayo. Gak cocok blas. Sampai ini lo penak. Iki lo penak. Seharusnya kita mendengarkan dulu. Kok lah iso kok tajak duet. Yo. Iki cedek aku. Duh, kok gini? Angel lho ngomong wong tuwek iki.
garap tuwek. Ora wae. Aku mau denganangan. Sik, ngene duet ya. Sepatu lo, bareng-bareng pasti artis apa sih? Artis selanjutnya, makin jenengan duet. Yo. Aku duet sampai sapa? Niki mau, niki. Niki artise. Aduh dapat Sinden balik. Ngene kok artis iki ulere garbis kae iki. Iki sinden mau. Fenomenal. Suaranya enak, sama aja ngenyek. Iki sinden. Cak rawat. Lho gak ngene. Ngawur ae omongnya. Tawar. Iki cak tawar. Cak lah iya diwalik rawat. Iya, ora aja nganti rawat inap lho, iki disehat-sehatne lho wae ngono. Oh iki ndongakno aku kon. Cek, ngene ya, Cak. Iki kan Cak Tawar. Iya, Mas. Kersane duet kali jenengan. Sadurunge duet ngomong sik karo masyarakat. Iki ta Mas, Iya. masyarakat Tanjung, Desa Tanjung luar biasa sekali. Enek kangkung pinggir kali. Warga masyarakat Tanjung muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Enek kangkung pinggir sumur. Warga masyarakat Tanjung muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Enek kangkung warnane ireng. Wong wedok sak Tanjung ayu meteng bareng Allahumma. Iya aku tak kersa metu Ngene bareng. kok kon ndongakno wong elek tok. Lho, sabar. Sing dongane elek iki lho ya sapa? Tak dongane sing urung meteng ndang meteng. Oh, ngono. Iki ning daleme Pak Endri. Pak Endri. Pak Endri kalian Ya, Ibu Bu Nurul. Khomaria. Lah aku nek karo Pak Endri wis kenal suwe to Mas. Lah kok iso? Lho, Pak Endri ki sering dolan ning nggonku to Mas. Ning ndi? Dadapan. Iki opo to ngawur kok ndek ngawur kok tak foto. Omongmu ton. Ditontok wong akeh iki pimpinan cak percil kaya dadapan-dadapan Apa kleru? Kula niku buka kios teng mriko. Ya sapa? Bakulan, Bakul apa? bakul kroto, Kroto-kroto pakanan. kroto pakan manuk. Manuk sapa? Manuk Pak Endri. Lho ngono ki lho. Ngerti aku. Sabar. Manuk ocehan, mau manuk ocehan. Sampeyan ku terlalu negatif thinking lho mbak aku. Adik. Apa, Mas? Ocehan. Iya. Yang oceh siapa? Yang ngece yo kuwi to, Siapa? tawar. Kuwi lho, Cak Pakde Tawar. Celukane iki. Lah kuwi sik pantaran karo aku to, Mas. Pantaran biasmu. Untune lorong bebek Kuwi produk. karo anak kuwi lho pantaran. Kuwi produk. Ora Kuwi produk. Ngawur. Iki wis tuwek. Wis didesain metik. Iya, Mas. Engko jaluke Pak Endri. Iya. Jaluke Pak Endri iki awakmu nembang wong loro dhewe. Oke. Aku jaluk tulung kowe kudu sing apik karo. Siap, Mas, siap. Latenono wong tuwek. Iya. coba mbek aku. Iki lho, Niki. Ah keliru tak. Kok. Sik to. Iki lho duet karo iki jalukane tuan rumah. Ngawur karo Mas Aga. Dihadirkan nyanyi apa? sampean gelem duet karo aku apa ora? Ya gelem nek pokok apik. Ya. Ngene ya Le ya. Le piye to, Nduk? Wait. Kok sole iki piye to? Wong aku biyen ngene adno kok. Iki ki Nduk. Wah, wis Transgender Cahyu. Oke, Mas. Kowe nyanyi sing apik aja nganti ngisi-ngisi. Siap, Mas. Oke ya. Siap. Nembang apa Nduk Cahyu? Gue tunjukin. Iki kue empong. Sabar. ngene aku tok. Buat niku isen viral teng TikTok. Misalnya TikTok. Oh iso. Minor, Mas. Benar. Nyanyi sing apik le. Le Nduk Cahyu. Kayak kendang, Mas. Ya, Asin Mas kayak kendang. Iya. Nyapa to, Mo? Wah. Hop. Nyawa. Ayo. Ampun tut Siapa sing ngentut? ketuae. Ora ngawur. Sampeyan seleni lho, Mas. Sampeyan iki sing tuwek. Aku lho ora nyapa. Sing tuwek dhewe niki sampeyan kudune sampeyan dientuti canem kudune sampeyan nyeneni. Aku nyeneni percil. Gak bayaran. Mah, entute sebelah ndi? Ngono lho. Tak sedote. Aku ora ngetut ngawur ora nyapa. Aku pirang-pirang dino ora mambu entut. Aku lho ora tak. Gak
kentut Kentut kok dur pengen panggung apa ya mungkin Mas Sam. Apa enak iki pentas kok nyapa malah ngerbu kentut iki lho. Lah apa mau sambung terus? Iki lho masalah aku ora kentut ora. Waktuku ngentut. Kecil kok ya kentut. Kuwi gara-gara kuwi lho. Aku ora ngentut. Aja gawe emosine Romo. Aku ada sampak musi lho. Lah, ngungsi. Emosi. Aku ngomong apa? Musi yo Awakmu ngono kok. Kowe iki kupingmu ora. Lah iya aku dhewe. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Aku sentil kukira pensil aja bule pentil. Apa? Weh, apa? Pentil. Penggil. Tak kapuki lho kan. Pentil mo. Lah gak lurus ya. Sampeyan wis Wis api-api Ora kaya. nesu ngentutne lho kowe. Ora nesu gampang ngentut iki. Kurang rono lho. ning dhuwur. Wah, Waktuku aku nggak tahu yang nongol. Aku senggol ternyata botol tiba kon. Apa? Kunci ning botol. oh. Tawar sabar. Kudu cakep Pacarku meneng adu seneng peteng Asik. aku terus nginceng bareng weruh aku terus Apa? ngalih karo medenteng Tuh kono jamu. Jamu napa? Jamu ya. Enggak apa? Kalian nyumpet. Mbak tembak. Kalian ngumpet. tembak dor tembak dor Asik. tembak dor tembak dor tawar Tembak sing kenceng. Tembak. Dor. Tembak. Dor apa tembak dor. Ono peluru. yo kan yo beda-beda to mo lah nek lanang dor Sing riil ngono lho. Nah, riel. Yang nyata. Kowe iki. Rada cepet. Ayo. iki cak tawar dagelan tuwek klambine suwek rupane kaya telek ya Tembak. Aku sok tembak dor. Iki Cocok blas. maksudnya kene lho, Po. Iki jalukane lho, Po. Iki jalukane lho, aku gak iso lho, jalukane tak rumah lho. Sapa? Sampe kudu duet kali iki lho. duet mo Wis anyarku. Atenono ae. Sik to. Ati kula ora. Iki jalukane tak rumah iki gak iso awake dhewe. Sampe kudu duet kuwi. Permintaan sing enak-enak wis aku manut awakmu. Lagu apa? Sembarang aku manut sampean. Ayo. Nah, sing mesra lho. Nggih. Topat kabok lombok kadang-kadang rek ndelok oleh telung dino tak delok kok nyolong katok. Iki lho, lagu iki lho. Ki bojo siluman iki. Kok siluman piye to? Siluman ki santri pekok kok bojo siluman. Burine. Piye? Tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku pengen oleh denok. Wis tahunan aku wale dadi preman. Pengen tobat tenan duwe bojo siluman. Duwe bojo sing iman. Oh iya, iki lho Bener kaya siluman. Itu pegeblok ah. iki bojo siluman kan iki. Ayo, duet. Nyanyine kuwi ya, Mo, nyanyine kuwi. buat apa Gurah lebih baik langsung kita ke kandang. Susah, buat apa susah? aduh malah kayak nyugi telek Sinden-sindennya Guyon Maton. Oke. Karena sebentar lagi pukul menunjukkan waktu Ya. untuk Romo Tawar. Terima kasih kehadirannya dari Guyon Maton. Ya. Matur nuwun semoga Romo Tawar diparingi umur sing barokah. Amin. Panjang umur sehat selalu. amin karena setelah acara ini kita langsung berangkat ke Bromo untuk yang di panggung ini Romo Tawar tetap di sini nanti Siap. sampai besok
Aku tak mudeng gak katut. Terus iki wedok iki langsung ning Bromo. Yuk, bareng-bareng ngamen 10 bareng-bareng masih bersama Guyon Maton masuk. Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Terima kasih semuanya. Yuk. Kagunging para ramuh, para pamirsa sedaya, anamu mekaten lasmatan inggih kula kadang saking paguyuban campur sari Guyon Maton Cak Percil CS sowan wonten ngarsa panjenengan. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalpan kawula sakadang nyuwun agunging ses samudra wangasami dumateng para pamirsa sedaya. Kula sujud prastya, kula sada sumitra ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih sanes wekdal kanthi asesati sak bejo-bejane wong kang lali Isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budaya Jawa. Matur thank you.